Nyemas Gandasa. Adoh ning balakan pangorati nganti anane ngasajarane alus kelawan ngemban tugas saking arama guru sinuhunja anggone anggulati ning endi anane ngapusaka nagaro kang wis ilang saking gedung jenaja. Bunda enalai kedim Mas Kirto, mamai tiyeng ayah enalai tamon makti. Padahal ora sembarangan wong kang bisa anggone manji ninga sejeroning gedung jimat serupa. Tapi kok bisa pusaka naga runting ilang saking panggonan. Ya Allah ya Gusti, ningen di anani naga runting saat saya. Sing ditembangi serang mimin ayah itu hadir aja lali maksa lawasnya anangin kulawan tak kadeni ngati neng gandasa kaya-kaya mual bakal muli ananin pangurati yen dorong baik bisa anemukakan ningen di anane pusaka naga runting mang sing wis ilang saking gedung jimaja. Bapak tuan rumah ingkang kula hormati sareng ibu tuan rumah ibu tuti majikan tuae adi memang singarane perasaan singarane ikatan batin kadang najan bliden ucapaken tapi bisa dirasa lantaran anane sawijining peristiwa ya lebih iki kene raye hari sebenarnya sing kawit mau kakang sing kaduwen ki nyawang kaya samar kaya pangling kok ana sosok wanoja padahal kesawang sing kaduan tapi kaya krentek sejarah neng batin kakang pengen marki saliramu Gandasari rasa kaget sapandora Kangas. Ya Allah rayi menega sing dadi anehe sing dadi kaget maring kakang ya padahal tujuannya kakang ninggalakan panggonan kita nanalian najan kewilang kakang kelawan saliramu beli manggon ketunggon bareng segena. Tapi singarane kewajiban lan ikatan sumpah perkawinan kudu ana singarane kewajiban lan ana sing kudu den cumponi tapi kok saliramu ana ning setengah alas raye sederenge kula ngucapaken pangapura kelawan sampean kakang nganti adoh separan-paran ninggalaken panggonan sampai tumakang ana ning sajeroning alas ketemu kelawan sampean kakang magelung satu. Hari konon Gandasari ini garapan menti tujuane. Hari ini ngasenyatane makulaku lagi di pai tugas kelawan rama guru sinuhun kengken gulati pusaka naga runting sing wis ilang kakang. Dadi kuwen sing dadi alasane saliramu iki ninggalaken panggonan ya. Lebai kira ya. Paribasane najan ketemune Magelung Sakti kelawan Gandasari kining sejarane alas. Tapi singarane kewajibane kakang duweni hak anggone
ngupai sawijining pitutur pekeling kanggo sairamu sing statusé wis dadi garwané Kakang Magelung Sakti. Memang tujuan saliramu iki bagus ya. Ngandika yen jarané duweni tugas saking Rama Guru ya kawilang sinubun dalam Cirebon. Tapi saliramu kudu kelingan saiki tepat waktu neng dina apa? Biasane lamun teka wayah ning sejarane minggu-minggu iki wajibane Kakang Sanjang tetilik lawan saliramu kawilang tugas sing abot lan pentinge kaya ngapa benere ente anak Kakang Rayi. Nyuwun agung yang pangapura Kang Mas. Sebab jareka patuh-patuh lan baguse sing dadi garwa najan patuh karo sing dadi pimpinan lan sudharma wong tua. Tapi nalika wis duweni keluarga, wis duweni guru laki, sing nomor siji kuya laki kuno rayi. Nganti ora sadar yang kula wis janjian kelawana sampean ning dina iki garap ketemu, ya uga pada ning direneng ganda sehari Kang Mas. Ora mantak tadi apa Kakang maklum ya. Sebab najan paribasannya Kakang kelawan saliramu wis keikat kelawan ikatan perkawinan, tapi kawilangi nembe sumuring jagung. Kebilang Kakang ya pada masih belajar, saliramu ya pada nuntut setitik pangaweru kewajiban lak hak sing dadi garwa. Lepake nega kok dingin raye. Priwenja Kakang. Saliramu ngomong kih ketugas maring Rama Guru. Leres. Sing ilang pusaka. Pusaka Nagarunting. Pusaka Nagarunting dadi ilang. Ilang saking panggonan, saking gedong jimat Kakang. Sidi tugasnya saliramu. Kula dikengken gulati ningendi anane Nagarunting wau. Memang sebenarnya mengenai kabariku Kakang uga kaya-kaya wis ora tambulan ora aneh. Oh berarti sampai wis angerui. Sebab kawilang gawe geger ning sejarah keraton dalam Cirebon. Termasuk kabeh elang pinangerenya dikerahaken anggone pailaran pusaka Nagarunting. Tapi ning lebaiki mengenai tugasiku kaya-kayane dipending sedelat raya. Ya Kakang paribasane najan kawilange sinatrialan pejabat ananing kraton dalam Cirebon. Tapi yongan Magelung Sakti ki pada sifate manusia biasa. Wong lanang sing duweni perasaan. Sing duweni ya kaya-kaya pada karo wong lanang sejene raya. Wis ora usah ribet-ribet. Hari terus terang bae sampean ku kangen. Terus terang priwe sirayi. Sampean kangen kan karo kula. Oh, dawu beli ketemu pirang dina wis kangen. Ya lebak kunu, jare dewek kan malah monora kudu diomong akan kaya ngerti dewek wong wadon kurayi. Sebab ning kene, kaya-kaya lamun Kakang telat ketemu neng tengah dalan ya ketinggal Kakang mebeli ketemu karo saliramu kini rayi. Aja maning-maning mekononku ya. Sing dadi kangening sampean ku kenang perhatiane Kang Mas. Yongan najan kaya ngapa gadudu saking Kakang ki kewilang nom-noman sing kami bocahen. Ya sebenarnya mah beli pantes beli apa Kakang ngomong kaya kenen karo saliramu. Tapi jareka yongan rumah tanggane Kakang kelawan gandasari ku sejen karo rumah tanggane wong liyan. Sebab sumpah Kakang nalika mau ngucap sumpah perkawinan kaya dene Rama Guruku sangkan cakrabuana ngandika. Badan-badan Kakang kena gembul campur dadi sawiji kelawan gandasari, tapi ya mengko babareng pasar raya. Kuwana sing mantak selalu dadi kangane ngati kelawan sampean. Tapi ora mantak dadi apa? Sawijine yang keputusan kang tentune penuh pertimbangan, ya bahkan kaya-kaya dadi ujian ning sejarah kahuripan lan kesabarane Kakang Magelung Sakti. Tapi ora salah abarayi, kaya-kaya lamun Kakang jaluk setitik kecumponan najan beli bisa ketunggon saban dinane jaluk setitik dirine Kakang pengen disiram kelawan perasaan lan kasih sayangnya sosok seorang garwa saliramu Gandasari. Oh dadi mengkono cuman sekedar pengen dibuahi rasa-rasa asmara kelingan nalika bangin konon. Ya najan pertemuannya Gandasari karo Magelung Sakti koyongan beli umum. Hari lanang wadon sejene mah ketemu kedemenan. Iya, iya kan. Pertemuannya pandangan mata.
Tapi yang ketemuannya kakang kelawan saliramu ning sejarone sayembara ya peperangan raya. Berarti wajar kelawan lumrah. Artinya rasa cintai kula kelawan sampean iki tumbuh setelah perkawinan mengkononnya kang. Tapi yang anak bener ya raya. Pripun sih? Ya sebab jare wong tuane kakang ka. Weru beli, kelingan beli. Priwen sih kanak kang. Ya jare kang Mas Raden culeng ka. Iya pripun pripun. Cung. Mengko sira wis dewasa, lamun ketemu karo bocah wadon sing bagus ayu, lamun bisa mah aja demenan terus kawin. Mendinggah kawin dipit terus demenan jagono raya. Kaya kula karo sampean ya Kang Mas. Ya kuwen kono raya. Yen ogane mangkono sing dijaluk ning Kakang, ayo diutarakaken perasaan kula kelawan sampean. Senajan wis rumah tangga, yang perasaannya ke kula ku demen ning sampean kula. Apa maning lamun wis kelingan nalika dina-dina bahagia ngenteni dina jejer pasang kada raye. Priwensi. Ganda sare ngucap janji setia kelawan kakang. Uh-huh. Ya kakang ya pada bahkan akeh sing dadi saksine raye. Siapa-siapa kang bakal nyaksini kakang? Sing dadi saksi sing duwe hajat dina iki. Iya. Bapak Wawan Ibu Tuti. Kangge Bapak Wawan sareng Ibu Tuti. Kangge senok sing dirasule, senok ijalan, senok jejes. Iya. Ora ketinggalane sedulur majikan nome bature kakang bengen kono raya. Iya, sing bengen baturan. Artis kan raya. Kuno. Iya. Nok wiwit ka. Sekolah ya bengen aku sering tak kumbangi kan kakang. Oh, Mama Jioku. Oh iya. Mama Jio matur suwun. Kanggo nok Aiba sing ana ning Hong Kong. Nok Jian sing ana ning Taiwan sehat-sehat akeh rezekine Nok Jian. Nok Imah sedulur sing ana ning Taiwan. Mama Jahra saking Hong Kong lan Nok Susan saking Taiwan mamah umune disamper ayo. Oh, sarang sedulur BRI wonten Ayah Juna sarang Bunda Juna ya kading. Sedulur kakang. Iya. Ana Mimi aja cari nih sing sampun panteng barang duwe warna. Ayo garaya. Diulang janji setiane nikmati nostalgia masa-masa indah nalika jaman semana raya. Ari wis kelingan kaya-kaya mung pisah kelawan sampean. Kanda sari. Senang bunga selangka padane lamun kakang wis ketemu kelawan saliramu. Kaya-kaya naja nok Aiba, nok Jian, nok Susan pada bahagia. Kita sing paling sempurna. Majikan matur suwun awawa. Mbak Tuti sehat-sehat. Kanggo Bunda Ekyo. Kanggo Bunda Kadmini calon majikan kelawan Bunda Nuna. Nok Ima KBS Taiwan. Mama Twenty calon tuan rumah. Bunda Juna, Papa Juna. Kakang beli bakal bohongan, sumpah mati demi Tuhan, cinta nebri bakal hilang. Awawan bareng Mbak Tuti majikan sing dari sana. Anak Kagonok Yosika takun. Kau Mama Puput. Iya raye. Ingo ucapan ni sampean, khawatir mangko. Batur suwun calon majikan Mama Puput. Seisi neng hati Mama Puput, seisi neng jiwa Mama Puput. Cuma seno singkatan cinta Mama Puput calon majikan. Sedulur KBS Taiwan, Mama Puput, Mama Puput, Mama Puput, matur suwun Mama Puput, sehat sehat. Bunda Kio majikan no. Warna pro. Mama Kio. Mama Ani. Mama Ani. Mama Kio. Mama Ani. Mama Kio. Mama Kio majikan no. Mimi Jahra. Mimi Jahra. Nok Manda, Nok Manda, Nok Manda, Nok Manda, Nok Manda, Nok Manda,
wong ayu matur suwun. Bunda Cion, di Bunda Cion. Ibu lebe, majikan no. Wani sumpah, Mama Cion, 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 Mama Manda, Mama Manda. Mama Manda, apa sih bener janji ne? Ajamu ninglam bebae, kakak masih beli percaya. Mimi Zahra setia, Mimi Zahra. Mimi Kubu, Mimi Kubu, Mimi Kubu, Mimi Kubu, Mimi Kubu. Kakak pada baik bunda nala, ning senok mung cintane bunda nala. Nok susah, nok Zahra KBS Taiwan, nok Imah KBS Taiwan. Kakek yang nyawer yo, aja pengennya disawer baes. Seisi nengati nok Yosika, seisi nengjiwa nok Yosika mantan majikan, cuma nok Yosika singkatan cinta. Nok Yosika, nok Yosika, bunda Giyomah. Nok Cian matur suwun, Mama Inaya, Mama Inaya, Mama Inaya, warna pro, Nok Susan, Bunda Nuna, Bunda Padmini, sedulur warna pro, anggo sapa cantik, Mama Ayu, Kangge Awawan, Ibu Tati majikan. Bunda Nala, Mimi Zahra, Mimi Zahra, Mimi Zahra, Mimi Zahra, Mimi Zahra. Wani sumpah demi Tuhan, pula zaman bos arisan saya, bos arisan paling lemah, bos arisan sing paling ayu dewe. Senok Nopi, artis meluluk ini cah. Senok Nopi, Senok Nopi, apa sih bener janji ne? Aja mungkin bebae, kakak masih beli percaya. Watir beli setia, Mimi Kubu, ayo Mimi Kubu, Mimi Kubu. Mimi Kubu, Mimi Kubu, Mimi Kubu, kakang pada baik, ning senok mung cintane. Nok Yosika, Mimi Kubu, Mimi Kubu, Mimi Kubu, Mimi Kubu, Mimi Kubu. Mimi Ami, Mamai Ami, seisi negati, Mamai Ami, seisi negci, wanok susah, cuma nok cian, singkakan cinta. Yosika, bos manisan. Iya kotaskin ya ayah. Ayah kerungunya kita mah bos manisan. Yosika beli bakal beli manggung dagang manisan. Tas. Iya. Aduh kesuwun mantan majikan.
Alhamdulillah, Kang Mas. Iya, Raye. Kaya-kaya ngerasa kakaknya senang kelawan bong aku. Nang sangu, jadi barong ibu maningan bos arisan. Mater telung ibu begawe kagok, yo, iyo, sirak, iya. Ya, terima kasih engkau ya atasin anak maning. Raye. Bola, kakaknya. Najan kewilang waktu sing setitik. Tapi nalika waktu mau manfaat, bisa gawe adem ning batinnya kakang maglung sakti. Perasaan rindu kangen sing embukanane kaya-kayane ketebus ning dinaiki raya. Kakang Bageran Pati. Gwen Raji. Sawangen beli samar beli pangling. Maglung sakti kelawan Gandasari. Ayo ditemoni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo beli samar raya. Orang samar nih ngesuara kakang. Maling-malingane karo somah gawe memanas kabeh pinangeran. Feeling isun tepat nalika diperintah. Kabaran kini kakang asar ya. Mumpung ketemu nih bebarengan jamaah asar tipit. Bebarengan jamaah asar tipit kakang. Mene begini ngene ngene. Luruh genasi ngamba paman ayo. Iya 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 ayo. Ayo rayo.